Sebelum Customer kesini yang bilang dan Gunung Kawi Banyuwangi 500.000 sampai 600.000. Sesudah dari Hadi Motor Gunung Kawi Banyuwangi PP 350 sampai 300.000. Jan Jojis Hadi Nah, Motor. iyalah, Bernama trauma, jelas ku terbuka kita habis. Yang apa gue? Mata sekolah aku. Apa piye? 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 Masih lho. Masih piye? Jadi sih. Oh, wah, iki masih tau rene iki, Bos. Tak dudahi. Masih wis tau rene mobilnya Terano napa Mas? Terano Sporty Sporty lah. CC 2400 400 cc. sebelum tak tekoki saiki. Iki meng kan wis tau rene to iki tanggal piro Februari kae paling. Apa? Napa? Februari. 9 Februari. Ya 9 Februari. Wis tau rene. Saiki rene neh nganu, apa? Upgrade. Upgrade dari Platina menuju CDI. Saiki wonge ditekoki. Biyen sak urunge digorene piro? Bar digorene dadi piro ngono ya. Sampeyan tekoki dhewe ya. Sebelum kesini Gunung Kawi Banyuwangi 500.000 sampai 600.000. Sesudah dari Hadi Motor Gunung Kawi Banyuwangi PP 350 sampai 300.000. Jan Jojis Hadi Nah, Motor. iyalah, Masuk. Lah, wonge dhewe sing ngomong. Aku enggak ngongkon wonge, aku juga enggak nyangoni wonge ben wong piye-piye. Teko wonge dhewe. Sumpah, lah. Piye? Malah ora disangoni kok malan. Ora ge dhewe sing nyangoni lho ya. Lagi. Oke. Terima kasih, terus, Mas. terima kasih. Nah, gue. Oke. Baik. Seperti itu. Aku tidak memaksa, kami tidak memaksa kalian untuk datang ke Hadi Motor Gang. Kami tidak memaksa kalian servis rene terus yo enggak enek bohong-bohong. Aku lek meneh dadi yo dadi, mau meneh enggak dadi yo enggak dadi, Bro. Ya. Pokoknya mobil sampean kena dirit-diritne enggak kena ya aku mau enggak kena pancen. Pokoknya mobil sampean wis 10, ya aku enggak omong enggak iso yo enggak iso pancen ngono lho. Ya. Enggak kabeh mobil iso dadi dan enggak kabeh mobil kena diritne. Oke, baik. Untuk mobil karbo kalian sangat boros, silahkan ke Hadi Motor Gang kita usahakan lebih. Samku ireng. Klenya saya, Bro.